warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Sedaya jamaah Masjid Asyuhada ingkang kawula hormati. Alhamdulillah tsumma alhamdulillah niki tasih pinaringan kesehatan, kesempatan kanthi kawontenan iman Islam tasih saged nindakaken sedaya ibadah-ibadah ten kene bulan Ramadan, khususipun poso, tarawih, witir, darus lan lintune. Mugi sedaya ibadah kita katampi dening Allah Subhanahu wa taala ditikelaken ganjaranipun lan di ngapura sedaya dosa-dosa kita. Amin Allahumma amin. Para bapak para ibu sedaya jamaah ingkang kula hormati, ten akhir-akhir Ramadan ngeten iki paling boten wonten 3 perkawis sing penting kita perhatosaken sanget. Sing pertama nggih niku ningkataken ngibadah secara kualitas maupun kuantitas. Niki pun akhir-akhir niki kan cara bal-balan karek pemain inti niki pisan. Soale sing bertahan niki nggih pilihan-pilihan ngoten. Sing wis tebel-tebel cara wong etan wis pedhot-pedhot iku wis sing dangtek-dangtek wis pedhot kabeh pisan. Nah, karek sing terakhir-terakhir niki pun tiyang sing pancen dipilih Allah pikantuk kekuatan kangge nerusaken ibadah, nyempurnaaken ibadah ten kene wulan Ramadan. Lah niki kita bersyukur, selain bersyukur alhamdulillah kedah kita tingkataken malih kualitase maupun kuantitase. Tambah khusyuke, terus tambah waosan Qur'ane, terus tambah sedekahe. Lah niku kita tingkataken ten kene akhir-akhir Ramadan. Mergi Kanjeng Nabi nggih mulangine ngonten. Idza dakhala al-ashrul awakhir syadda mizarahu. Nabi tambah kenceng nyancang sarunge cara ngono, tambah luwe semangat, luwe tekun ngibadahe. Wa ahya lailahu lan khususe nek dalu niku ngurip-ngurip kanthi nglampahi ngibadah-ngibadah. Bahkan Nabi mboten piyambakan wa aiqadha ahlahu lan garwa-garwane keluargane dijak. Ayo iki wis terakhir Ramadan, ayo dan nambahi ibadah dan ngencengno ibadah niku Kanjeng Nabi. Lah kita nggih ngoten. Sing kita tambahi nopone nggih niku wau. Mungkin nek jumlah sing jenengan salat jamaah kados biasae nggih mungkin pancet. Tapi kan jenengan saged nambahi rakaat ngibadah salat niku ten lintune jamaah kaya salat dalune. Mungkin biasanya jenengan namung sekawan rakaat, akhir-akhir niki mbok ditambahi kalih dadi 6 ngoten. Nambah ini kedik-kedik mawon ben mboten kaget. Waosan Quran biasane sing sawengi utawa sedinten niku pikantuk kalih halaman ditambahi sepalih ngoten. Dadi 2,5. Pokoknya nek peningkatane ngoten. Kita niku kan namung ittiba sunahe Kanjeng Nabi, ben dia didaku umat Kanjeng Nabi. Kita namung derek. Nek kita derek full koyo Nabi, koyokane mboten saged koyokane. Wong pancen kita sanes Nabi, tapi setidaknya kan kita enten semangat spirite. Nabi nambahi, aku ya nambahi, cuma nambahiku ora akeh-akeh ngono lho. Nek Nabi nambahine full sewengi utuh niku didamel ibadah. Nek kita ya wis umume tangi jam 3 ya jam 3 ngoten, lampahi sahur riyen apa salat riyen apa salat isik terus sahur monggo. Termasuk niki iktikaf. Nabi niku kan sing dipesenaken Kanjeng Nabi ten akhir-akhir Ramadan, bahkan sampai Kanjeng Nabi intaqala ila rafiqil a'la niku iktikafe. Karena Rasulullah SAW ya'takifu fil ashril awakhir min Ramadan. 10
malam utawa 10 hari terakhir Nabi nglampahi iktikaf. Bahkan di tahun sedane Kanjeng Nabi niku iktikafa fil asril awasid. Nabi mulai iktikaf niku mboten ket mulai likuran, tapi ket mulai welasan. Ket mulai sedasa 11 niku pun iktikaf. Sehingga Kanjeng Nabi total iktikaf akhir-akhir Ramadan, akhire yuswane Kanjeng Nabi niku isrina yauman. 20 dina 20 wengi niku dienggo iktikaf akhir-akhir, tambah dikenceng tambah ditambahi malih. Lah lek iktikaf kados wau nggih niru Kanjeng Nabi full ya angel wong kita sanes Nabi. Tapi setidaknya kita saged mendhet pirang persen ngoten saking Nabi. Contohnya ya napa iktikaf niku lak nek mung dawuh ulama sados Syafi'iyah iku ora kudu sewengi utuh, ora kudu sedina utuh, mboten. Jenengan wau melebet mriki lak donga nggih. Melebet sikil tangan, terus donga. Allahumma ftahli abwaba rahmatik nggih sing paling cekak niku. Nek sing dawa ya a'udzubillahil azim biwajhil karim wa sultanihil qadim minasyaitonir rajim. A'udzubillah minasyaitonir rajim. Bismillah, alhamdulillah, Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. Allahumma gfirli waftahli abwaaba rahmatik. Nah, kita rata-rata dipendet buntut tok. Wis mboten masalah. Mantun-mantun mlebet ndonga ngincak pertama dek langsung nawaitul i'tikafa sunnatan lillahi taala. Wis ngoten mawon, enteng-entengan ae. Sehingga kita melebet langsung dereng salat niku tasik jik pertama melangkam pun oleh ganjaran i'tikaf. Mergo ganjaran i'tikaf niku berdasarkan durasi. Semakin lama piyambake ten masjid, ya semakin kathah ganjaran i'tikaf. Mboten maca napa-napa, mboten salat napa-napa, mboten wiritan napa-napa. Pokoke teko kawitan pus niat i'tikaf niku pun sah oleh ganjaran i'tikaf. Sing penting mboten hadas gedhe. Nek hadas gedhe kan mboten angsal mlebu masjid. Lek namung batal wudu terus lungguh-lungguh ten lebet masjid lho nggih mboten ten jaba, ten lebet masjid terus wis niat iktikaf, wis oleh ganjaran iktikaf. Bahkan nek jenengan niati sunnatan lillahi taala, ganjaran iktikafe jenengan niku oleh ganjaran wajib. Mergo ten ngene wulan Ramadan niku ngibadah sunnah diganjar kaya ngibadah wajib. Ngibadah wajib kaya salat Isya, salat zuhur, ngasar lan ditun-itun niku diganjar 7 dosa tikel. Niku keutamaane wulan Ramadan. Niku sing pertama. Ditingkatno kualitas ngibadahe, kuantitas ngibadahe. Nomor kalih sing kedah diperatosaken niki zakat. Nah, ten akhir-akhir niki lampun wancine zakat. Niki kula tingali kok dereng enten sing ngumpulaken. Niki enten panitia mboten? Ten mriki didamel ngempalaken. Enten tanggale nggih biasa nggih. Oh nggih pun monggo diatur kanthi sae napa kali panitiae pun. Ampun sampai kesupen nggih. Masya zakat fitri niku kaya ane remeh mek 2 kilo 8 on utawa 3 kilo. Niku tapi nek mboten dipripenaken mulai awal niku sok-sok sampai kelalen. Mergo wis kerepotan liyane. Wis ketabrak THR anak, wis ketabrak masak opo, goreng opo, toplese diseni opo, tuku kelambine warna opo, kudunge gandengane opo, wis ketabrak lintu-lintune sampai akhirnya kelalen zakat. Bahkan sampai ngecat omah wis direncanakno iki. Wis mulai mepe sofa bareng, nggih. Kursi-kursi diresiki, meja-meja diresiki, dicat maneh macam-macam. Sing penting zakat ini dipripen oleh iso sakniki ndang didalaken. Masya zakat niku zakat fitri nggih. Masya zakat fitri niku nembe wajibe niku malam takbiran badhe maghrib. Tapi didalaken sakniki mboten masalah. Niki hukumnya jawas, boleh didalaken sakniki supaya mboten enggak ada tanggungan ngoten lho maksudnya. Langsung didalaken. Dan umpami kok mriki kulinane niku ndamel sistem panitia, nggih mboten masalah. Mboten masalah. Cuma kula pesen saestu. Panitia nek pikantuk amanah zakat, nggih kudu tanggung jawab saestu dan langsung disalurne ngoten lho. Ten mriki
ngenteni kali dinten 3 dinten apa pinten dinten biasa? Langsung alhamdulillah. Ya alhamdulillah. Nek beberapa tempat niku kadang sampai seminggu pengumpulan. Iku tanggung jawab saestu yo njogo macem-macem nggih. Nek sedina langsung kan awan diterne terus sore langsung di salurno dibagi wis penak wis. Wis mboten enggak ada tanggungan. Niku nggih insyaallah pun pengalaman lah niki pun pinten-pinten tahun. Tur kula pesen malih nggih panitia zakat niku mengupdate data fakir miskin karena data jenengan sing tahun dek wingi niku kedik kata mesti enten berubah ya. Napa tiyange sedo, napa tiyange pindah, napa dadak sugih dadi kena ora warisan, kan pengaruh niku. Biyen melarat oleh warisan dum-duman 3 hektar dadi sugih dadak. Nah ini pun mboten angsal diparingi zakat. Nah, makanya jenengan catat saestu, data saestu sing pancen saestu berhak nerampi zakat nggih, mustahil zakat niki tiyang pinten. Tur sing lintune sing mboten keduman, mboten nangsal iren. Mboten nangsal, aku kok diliwati. Sakjane jenengan kedah syukur alhamdulillah lek diliwati, berarti jenengan dianggap wong sugih. Ora Pak, tambah rasen-rasen. Aku diliwati. Peh kono dulure aku kok. Nah, ampun ngonten panitia iki ra ono bayarane. Oleh payudut tok. Nggih, ampun nggih saestu. Wes jenengan matur nuwun alhamdulillah aku dilewati berarti aku wis dianggap wong sugih, masih cicilanku cek 14 wis disyukuri mawon. Oh niku nomor kali zakate monggo ditunaikan ganti saestu. Duit napa beras Pak? Monggo. Nek mayoritas ulama nggih beras nggih sing paling aman niku pun mboten mungkin enten perdebatan niku wis. Aman niku. Totale ngene wau 2,8 kilo nggih, 2 kilo 8 on pun sah. Nek jenengan jangkepi kaya MUI 3 kilo nggih malah langkung sae. Pun. Nek umpami ngangge duit ya taklidan li Abi Hanifah nes manut madzhab Hanifiyah. Madzhab Hanafiyah niku angsal ngangge duit, angsal ngoten. Tapi bukan berarti nganu lek menggowe ulama lintu mboten sah malahan. Di pokoknya sing aman niku saran kula wis beras mawon, aman. Oh nomor 3 niki terakhir sing penting kita perhatosaken ten gene akhir-akhir Ramadan. Nggih niku ngitung jumlahe utang poso. Ngitung saestu jumlahe akhir poso. Ampun sampai iki wis kelalen, wingi aku gak poso ping piro apa 6 apa 16. Ya mosok kacake ado, ya 6 apa 7 kan ngitung-ngitungi ngoten. Mangkane kula saranaken lek mboten pas mboten poso niku nyatet nang kalender. Nah, nyatet nang kalender iki piro, khususnya sing ibu-ibu sing tasik enggak ada kayak. Termasuk sing jenengan perhatosaken mboten namung jenengan piyambak lho. Jenengan ini enggak ada tanggungan putrane jenengan. Jenengan ampun, aku gak duwe utang, aku wis mandek kok wis menopause, aku wis los posoku. Lah putrane jenengan ya napa? Nah, jenengan ini tasik enggak ada tanggungan anak, enggak ada tanggungan putu mungkin pun sing pun perawan, sing pun ageng, sing mungkin dek wingi sakit napa-napa mboten poso. Niku saestu diitung saestu. Karena nek mboten diitung saestu niku ngeremehaken malih saestu. Mari riyaya kaya foya-foya kaya wis gak duwe tanggungan padahal jek duwe utang poso. Dan utang poso niku kan mboten mesti disaur karo poso. Nah niki nggih. Utang poso ra mesti disaur karo poso. Enten sing utang poso niku mboten disaur napa-napa. Ya mboten disaur poso, ya mboten bayar fidyah. Kaya cah cilik. Cah cilik iku dikongkon poso, ya melu sahur. Awan titik njaluk mie goreng. Ya ora apa-apa jenenge cah cilik. Iku sampean batal, digojloki yo nangis. Nah, tapi piyambake mari riyaya, wis kipas-kipas dhuwit wisan. Wis gak mikir bau utang poso pancen mboten wajib napa-napa, dereng balik, nggih. Aman wis nek usah direni ngono niku. Termasuk tiyang sing akale ilang nggih kaya wong edan wis ora usah di. Enten sing paling umum niku utang poso disaur poso. Nah, kados tiyang sakit
Napa rong dina telung dina mari opname. Nah niku dieling-eling, aku ini utang telu, dieling-eling. Dicatet nek perlu. Wadon sing haid, sing nifas mboten poso. Tiang sing lunga nggih. Lunga berat. Dek wingi bola-balik kula aturaken, lunga niku angsal mboten poso nek syarate 3. Nggih niku budale saderenge subuh. Jarake luwih saka 18 kilo. Terus lungane mboten maksiat, mboten merga dosa, mboten merga nguber rondo. Wis merga napa kulaan napa silaturahim aja aku nguber rondo kono. Sampai ditututi nang Jogja tutute. Nah ini mboten angsal. Pun. Dadi tiang-tiang sing napa sakit sing tasik saged sembuh nggih, tasik saged diharapkan kesembuhannya yurja barauhu. Wong lunga, wong napa niku haid nifas sing wadon. Termasuk niki tiang sing pekerja berat. Kerja berat sing digew poso gak iso. Aku lek tak go poso gak iso kerja diseneni juragan. Nah, kaya ngapunten mungkin piyambake kuli angkat-angkat. Nah, mungkin sehingga dienggo poso mboten saged. Lah niki angsal mboten poso. Cuma syaratnya, nah niki nggih, insyaallah tiyang mriki mboten nenten kok. Tak delok wong mriki suge-suge kerja titik oleh wake wong kene. Ya apa budal nang sawah jam 6, jam 7 wis mulai. Ngono nek panen ya jutaan wisan. Alhamdulillah. Nah, tiang-tiang lintu niku kadang rezekine mboten sami kali jenengan. Sehingga piyambake ngolehno kaya 50.000 niku kerjane luar biasa berat. Angkat-angkat luar biasa. Nah, tiang sing ngoten niku angsal mboten poso, angsal. Tapi syarate, enten syarate malih. Siji penggawean niku penggawean satu-satunya. Ra ono penggawean liya, mboten penggawean sampingan, penggawean utama dan satu-satunya. Dienggo nafkah piyambake, dienggo nafkah keluargane. Nomor kali penggawean niku mboten saged ditunda sak mantune Ramadan, mboten saged. Kudu Ramadan dimarekno. Proyeke juragan ngoten. Nomor 3 penggawean niku mboten saged ditunda dalu. Berbuka mboten saged. Ya kudu awan-awan dikerjakno. Tur nomor sekawan syarate pas injing pas subuh tetep melu sahur, tetep niat poso. Tetep niat poso. Mangke injing budal kerja sedikengken juragane ngangkat ya ngangkat. Mangke nek kira-kira kok jam 09.00 jam 10 mboten kiat nembe pikantuk mokel ngoten lho. Teko kawitan kudu niat poso. Karena Ramadan iki masyaallah kesuciane luar biasa. Tiang kok ra poso Ramadan mboten enten udzur-udzur napa-napa. Dosa gede. Dosa gede karena poso Ramadan pindah malih niki termasuk rukun Islam. Padha kaya zakat wae. Sehingga pelanggaran berat niku kangge tiyang sing mboten poso. Kecuali nek enten udzur. Udzur pun enten syarat-syarate kados wae. Pun. Lajeng enten sing utang poso niku nyaure dobel. Yo nyaur poso, yo bayar fidyah. Enten sing ngoten. Sinten niku? Nah niki diperatosaken. Nggih niku tiyang hamil utawa nyusoni sing mboten posone merga bayine utawa janine tok. Dadi umpama enten tiyang hamil, "Mbak, lapo gak poso? Ramadan gak poso." Bayiku gak kuat, jari dokter nek tak nggo poso janinku lemah. Nah, niki piyambake angsal mboten poso. Sakjane aku kuat, tapi bayiku sing ora kuat. Utawa tiyang nyusoni, wadon nyusoni. Aku sakjane kuat ae poso. Tapi tak nggo poso sedina bayiku panas, murus. Jari dokter gak oleh poso. Nah, maka piyambake ngenten niki nek mboten poso, merga gak poso niku merga pihak kedua bayine janine, maka kena dobel. Yo napa niku nyaur poso, yo bayar. Iya. Enten sing utang poso niku mung bayar fidyah tok. Mboten usah nyaur poso. Sinten niku? Nggih niku tiyang sing sepuh sing pun mboten saged poso. Wis mboten saged fisike pun sepuh pun. Tua renta pikun utawa tiyang sakit sing menaun
sing mboten enten harapan sembuh, koyokane mboten enten harapan sembuh. Nek wong Jawa ngarani kembang bayang. Kembang bayang wis nang amben wis gak iso apa-apa, wis gak iso poso, wis karo dina karo wektu ngoten niku. Jare doktere kongkon dulangi bubur utawa susu ben isu awan sore enten sing wonten niku sing sakit. Nah niku wajibe namung bayar fidyah mboten nyaur to. Nah niku ahli keluargane kudu ngitung saestu. Makane kita niku kewajiban ngitung utang poso mboten namung utang posone kita tok, nggih keluarga kita. Sing tasik gadah putra, sing tasik gadah tiyang sepa, mbah buyut niku nek mboten poso diitung saestu, mangke disaur bakdo poso. Bahkan nek tiyang niku tasik gadah utang poso, bariyo kok engkek melete-melete terus poso sunah Syawal. Aku tak poso sunah Syawal cah. Wah ya, kanca-kancane padha mangan, aku poso sunah Nyawal aku. Padahal utang posone 14. Niki enten ulama sing mastani gak sah. Mboten sah karena jek duwe kewajiban kok malah nindakno sing sunnah. Niku ngati-ngati mangkane utang poso ndang langsung disaur. Pak, dereng nyaur poso kesusu mati. Ojo kesusu mati, disaur sik baru mati. Tapi umpama kok enten tiyang duwe utang poso, sakjane isok sempet nyaur. Ana sehate, dilala gak disaur terus mati. Nah, niki enten dua pendapat. Angsal diganteni poso karo keluargane, enten sing namung bayar fidyah tok, keluargane mboten usah masani. Enten sing ngono. Nek pendapat sing kodim sing rumiyin niku dipasani karo keluargane. Mergo Kanjeng Nabi niku nate disambati cah enom. Kanjeng Nabi bapak kula niku sakit, mboten sempat poso rumiyin. Dilala dereng sempat nyaur sedo. Kula sebagai anake pengin birrul walidin nyauri poso bapak kula angsal mboten. Terus Kanjeng Nabi dawuh, "Man mata wa alaihi syiyam fasoma anhu waliyuhu." Nek ana wong mati nggawa utang poso, maka dipasani karo keluargane. Waline niku keluargane, napa ahli waris pokoke keluargane. Nek keluargane gak gelem masani, ya mburuhno wong. Ngongkon wong, "Lek sampean gelem posoi bapakku duwe utang 3. Piro? Sedina 200.000, tambahi lah." Tambahi 300 ngono. Soro cah poso ae. Soro poso. Kula insyaallah buka jasa ngoten niku. Masani wong liya. Tak tarif 1 juta. Sedina tak gawe poso beduk. Mboten. Pun mugi-mugi sedaya lancar anggene siam nggih. Pokoke tigang perkawis niku diperatosaken saestu. Monggo ditingkataken ngibadahe zakat fitrah dan dibayaraken lek sing gadah donya sing sampun memenuhi syarat kados sawah pun panen, sing panene pun sak ton 3 kintal. Nah niku pun wajib dizakati. Gabahe nek panene niku sak ton luwih 3 kintal 1300 kilo niku. Utawa nek rupa beras 850 kilo berarti 8 kintal setengah nggih. Nah niku dizakati enggal. Sing sawah-sawah sing ombo-ombo niku, sing luas-luas niku nggih dizakati saestu. Ben mboten gadah utang zakat. Termasuk utang poso dicatet saestu, diperatosaken saestu. Mantun Ramadan boleh seminggu 2 minggu ndang langsung disaur ngoten lho. Nah, insyaallah bariyo niku duweke jenengan sami entek insyaallah. Dadi cara poso ngono pantes. Wis sale gak ono dhuwit ki jajan. Wis ditakoki wong nyawal cah. Padahal asline nyaur. Pun ngoten mawon ngapunten kangge subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Nggih, ngapunten niki insyaallah pertemuan siam terakhir niki nggih benjing ngaose diwiwiti bakda riyadin nggih. Nggih, mugi-mugi paringi dawa umur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.